curi gak semar, aku pengen disumpeli. Kono lo udah mangan sih. Hehehe, nggih Bu, iki lho ningali film kali kula. Lha iku mung laras gak mangan ta, kok gak moro-moro. Sekedap, Mbah, niki lho adegan filme pasta sik sae. Delok apa sih? Ini yo, rek saiki sing didolok sirsiran tok. Iye niku ana bedane, saiki lanang mbek wedok ana bedane. Maksude napa, Mbah? Ngene lho maksude, biyen niku. Susah dek, aku anak apa yuk? Niku lo, penentian di barang anak-anak mas, iya mbak tuh ngotain juga makin male pulau tutup lawangnya aku pengen aja yang sampean so far itu mang wis ngene wae sesuk tak paranane jeng kuwi jeng arep temen karo kuwi dheweke kudu njaluk kuwi teko bapak. Dijaluk. Bu,
ya wis nek ngono nek sampean seneng karo anakku. Soale nek desoku padha rame ngomongno awakmu karo anakku. Sepuntene nggih, Pak. Amargi uga kula tak sinjates omongan tiyang-tiyang. Nggih, Pak, pun mboten napa-napa, pun kedaden. Mangke kula ngingat malih kali yuwo lan ibune, njenengan kapan kula ngliyari Oh, nggih Pak, panjenengan rundingan rumiyin. Pun Pak pamit rumiyin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Monggo Pinara. Bu, Ibu, keluargane Pak Slamet pun rawuh. Nggih, Pak, sekedap. Iya nak, alias teko. Ini gede. Gak popo, kau sandar dek. Aduh, mandiku, gak ada tenan. Sasi lawase lan kungan tani mung sirahmu wong ayu kadhati ati rino wangi mung tansah taiki jroning ati kanganku setengah ngeten tujuan kula mriki damel lamar Sri kangge yoga kula Ali. Kula nggih sakersane Sri. Ya apa Sri, sampean gelem ta, Nduk? Yen Bapak ngestui, kula manut mawon. Padhasipun lamaran yoga kula sampun diterima nggih, Pak. Dipun, Pak. Sakniki kula kalih panjenengan kadosipun besanan. Ajunipun tanggal pinten ta akade? Kados tanggarang saya mawon, Bu. Mari besaran ae lho, luwe ati. Rasaku lho, yuk. Pas ganti tahun Jawa, iku luwe bagus. Kok aku luwe seneng pas Syawal yo, yuk. Nggih, Bu, nek ngoten pas Syawal mawon. Nggih. Sasi lawase lan kungan tani mung sirahmu wong ayu kadhati ati rino wangi mung tansah taiki jroning ati kanganku setengah mati. Dirabino gak kaya arek saiki usung-usung arek lanang nang omahe goncengan brune cek luwe akeh kaya wong wis kaya bisa dibojone. Nauzubillah, nauzubillah. Yo ngene iku sing jenenge rusak, Nduk. Rusak tok.
pacaran koyok wis rabi. Aja ditiru ngono iku. Jodoh iku mesti teko dhewe. Sing ndok jebok nang ngombe ngelak aku. Nggih, Mbah. Mbak Munjuke Suwendok Jelak Ando, ibumu kepegelan turun aja papla. Wes, ayo turun Mbak ya. Ini pun Mbak. Ayo. Kapan nih Mbak? Saben bengi aku